nyuwun sewu nek dusun ngajeng niki napa Pak dusune namine? Sing ajeng kula liwati niki dusun napa? Sing ajeng kula liwati nginggil niki dusun napa? Mandang 1. Oh, Mandang 1. Nggih. Dampal latihan tentara alas-alas e kan pundi nggih? Daerah pundi nggih? Wah, darawa seneng niku tebu. Tebu. Kula niku sepados alas kali wit-wit sing rada werit ngene gedhe ngoten lho Pak. Sing rada ana angker-angker sithik ngono. Ora kudu angker tenan ngoten lho Pak. Wah, mboten enten. Lah enten nggih daerah iki nggih. Sing sok ana cerita-cerita napa nggih aneh-aneh mbuh pocong, mbuh mboten enten. Lha iki bangsa demit-demit niku mboten tau mireng Pak. Termasuk istilah lampor nggih mboten nate mireng. Waduh. Zaman saiki niki berarti nggih. Nganu kok sekajeng golek lokasi damel gawe film niku, Pak. Kita udhoke kanca-kancane mangke cocok ora lokasine. Nggih. Niki ting saben niki nek lusur liwat iki kok niku ndak kathah kebon? Kathah. Kebon apa, Pak? Singon. Singon tok isine. Singon kopi bae to. Wah, sip niku. Apa wae oleh melu tur nek ora iso tutuk sutradarane ndasi. Maksud kula sutradarane. Tutuk nek ora iso melu main. Mbok masih sing kaya ngono nek ora iso main tutuk ndasi kula. Maksud tutuk ndasi kula mboten jenengan. Nggih. Nah, upame mangke nanti do cocok tek lokasi mriki sinten men boleh ikut termasuk bae latihane dolanane boleh. Nyo aja ngarep-arep bayaran wong iki sing main malah kasarane nek cara ngeleh ya sangku dhewe. Kaya nika nek dom napa nggih kerja bakti sang wedang dhewe sang. Monggo. Niki apik Pak jenengan nek adegan niki dados wong awam wong tani nggih sing tak cari nggih ngeten iki. Dipoto Mas kula. Istilah kaya ibu ini kula klumut ngene lho. Kaya bapakane klumut ngeten niku menarik nek ditonton. Ora manggo make upan. Ning kula gek golek lokasi sing rada werit. Wong niku ceritane kan nanti ling golek lampur lah niku nganggo kentongan barang niku. Yo biasane sok digondol nang wit. Nah, wit-wit arangnya kan caget dijikuk gambare genggoleki. Ini ajeng kula tayangke niki nantinya ting pondok-pondok pesantren. Jadi kan pondok pesantren di mana-mana kan kataman. Cak santri-santri tak kan dondelok ngaten lho film niku. Nek nyekel niku nek cara damel kalung banu nggih wani. Lah nggih niku. Lu cangkir niku. Cangkir. Cangkir. Cangkir Dakim. Jenengane Dakim. Mundakir. Kali Mundakir. Niku wong pundi, Bu? Mriki. Kali kula nggih butuh. Numpun pernah menyekel kula sampean ten ban niku mumpun pernah. Cok dalu mangan. Ning anu, teng omah mboten gadah ingon-ingone niku. Ilang nek ngingu niku. Wah nek dingu ya. Mumpun dingu teng omah. Ilang. Kok saged nganu niku napa menarik suasanane angker wong critane niku mangke wong digondol lampor kan diguwak ting alas kada lampor niku njuk bingung arek bali ki bingung ngono gitu, critane nglampore wong saiki jarang wong kenal to Pak iki gendruwo ngerti nggih nek jenengan nggih ngerti nek gendruwone nek cara ana Gundilana nggih pun ngerti bayangke saged. Gundilana tegese dibayangke iki bentuke wedok. Oh dereng nate weruh. Mireng nek krungu nggih mpun ana kuntilana ngoten niku. Ha ketika orang bicara kuntilana jenenge bayangke napa wong wedok napa wong kuntilane wong wedok nek kuntilane kan. Ha nek tuyul. Ha tuyul niku cah cilik. Ha nggih. Ane ngono napa pocong? Pocong nggih wong tuwa nggih pocong wong. Betos nggih. Saged bayangke to? Saiki lampor, Pak. Nek lampor kaya napa mungkin jenengan? Lampor niku ndak mboten sing tengang-tengong nika. Siang
Nah, niku gondolampor. Nggih, gondolampor niku ibu kok nate ngan mireng wonten mong gondolampor ngene. Nggih. Riyen niku to kayane. Riyen enten tadi mireng gek sosialit sok mireng nggih. Enten sing tiyang gondolampor tengang-tengong ngoten niku kayane. Lah sing tengang-tengong biasane wong sing digondol. Halampore dhewe kaya napa? Mboten ngertos. Lah niku sing tak takokke ana para sing wis tau duwe krungu cerita ning njuk ngerti. Soale kata sing do takon kali kula, lampor kuwi kaya ngapa to Pak Par? Nyeng ora iso jawab wong aku ya gek krungu istilah lampor. Ning ora ngerti bentuke. Nek Banaspati kula ngertos, bentuke mbayangke geni mabur. Pocong ngertos. Nek lampor, lek mbayangke kaya apa ya lampor kuwi aku. Tapi ada istilah di gondol lampor enten to Bu? Nek lampor nuan to Pak. Wong biasa nek lampor ni. Kaya wong biasa. Nek kuwi ngarani nek lampor iku kaya wong biasa ning nganu. So mbak bayangane niku lho. Nggih. Wong biasa njur cerutane niku sing di gondol gak bodho ngono carane gak. Yo wonge niku jenis bangsa kajiman apa jenis uang culik jenis uang gitu jenis culik banget nih gitu jenis culik apa itu tanggul sing canom kayak ranget soalnya kalau nggak mungkin pun sok krungu tiang sepuh nih sok ngendiko kongkongan gondol lampor nek marip lampor nonton banget itu nek marip marip ojo lungo lungo siso lampor kok siso lampor banget nonton nih nek cerita cerita sing bangsa nih wong ngendat wong anu beri kisah enten buat enggak bikin lu kaya nih tidak wonten wong ngendhat iki nek sing anten napa crito napa nek mriki crito sing aneh-aneh nih sing jalan pun ati mireng nih wiwi wah ya wiwi bae mboten ngerti Pak Kulo ibu pun ati mireng mungkin langkung kula sumber pocong niku kerep kula sumber pocong tapi nek dong anten wong mati nika njuk kula layat nika njuk sok tekak kuburan. Lah nggih niku lah pocong to. Nek pocong sing niku pocong medhi. Asli. Nek pocong medhi sing dereng. Mabur niku kok. Mabur nggih. Nggih. Mabur. Sing crita kancane jeneng niku. Nggih. Wong mriki niku nuwun. Niku ana pocong mabur tegene Pak Rudi. Nek cara nek sing kerep diuroi nek teng saben niku biasane ula nggih Pak. Wah, mana mriki mboten wonten, Pak. Ula mboten wonten. Mboten wonten. Jarang ki antuk. Jarang mriki. Mriki mriki niku kata alas ngeten ning nek niku sak longko ke panggih ngeten ki. Ibu nggih dereng nate Bu ke panggih sak kula. Nggih niku sok ke panggih niku sok dakim niku cangkir. Niku nek semer sawer panjen sok cekel niku panjen. Kendel panjenan. Nggih sawer kaya dersing damel kalung niku to. Nggih. Nah, semer niku ning dalu Pak ngoten niku do patos iwak. Patos iwak nggih. Ngobor ning mboten nyetrum. Lanjut pripun nek mboten nyetrum? Mung dobor padha ngoten niku. Ning dobor mangane ketok jadi anak dong utuh ya alit niku to. Niku nek ngobor no jan niate ngobor iwak napa kodok to Pak? Nek wong mriki kok iwak. Oh iwak. Lah wong mriki kan wonten sing padhale patos kodhok. Oh, nggih, dar banglen drangkil nggih patos kodhok. Nek mriki patos iwak niku panang iki. Patos ya iwak napa mawon. Lele, kutes, kan niku. Belut, mau ngeten iki meh-meh niki lah meh ajeng mau belut ta mangke ting kulon di sini kok belut. Niku semerep nek semerep pulo niku nek semerep niku nek pan ulo gedhe kira kan pan dicekel nek mun ulo cilik-cilik ngono. Nek kaya kula jenengan nek mlayu nggih, mlayu nek kula ban iki, Pak. Nek niku panjen kendel nek kan nek kula wong. Pernah teng daerah mriku niku ulo-ulo sok menen nggih dicekel. Niku Pak, sinten wae niku jenenge? Cangkir. Cangkir. Mudakir. Oh kok dadi cangkir kok? Cak mudakir yo kir cangkir oh. Teman-teman. Sing dundang ya ora srek niku. Mboten ndapan biasa. Mudakir kok yo dadi cangkir. Buseng ireng niko cah. Oh. Kakang niki maling. Sing kakang niki maling jenenge Muhyat niku kecelokane nggih mblek. Sebab
saking rupane kaya belek napa? Mboten li ali muh yat niku belek ngoten. Oh. Nggandan pancen. Kendal niku. Ya ali nek wong desa niku nek jenenge aneh-aneh malah ora nganu nggih manglingi wong nggih dek anjo. Wong desa jenengane kok Freddy. Sopo? Ana meneh sing modele sing rada intelek. Pleki, arep pleki palah kiri nggih. Kiri iki nggih. Kiri no jenengane bahasane pleki arene, Pak. Nggih ta. Ning ra ono kiri ning ringi nggih. Mboten ana. Mandang niku pancen mboten ana wong iki pel jaman taun biyen niku mboten ana, Pak. Entene ngingu sapi, mindo. Sapi wedhus, pitik, nek anjing pancen mboten ana. Mboten. Pancen mboten nangsal ngamten pripune nek gampile kok kiwa tengene ono sing ngono nggih diplecit niku kali tanggane niku dibunuh, diburu. Ora oleh pokoke ngene kirine nek sane sing mriki riyen nggih. Sok dongeng. Nek sane kene sane sing katanu malah kirik ngingu menungso ya, Pak. Mboten menungso sane sing ngingu kirik. Kajiran Balong Losari niku panjen ingon-ingonan nggih kirik niku sanggrahan niku to riyen. Nggih. Ning sak niki nggih pun mboten dongeng. Ngene nek mandang nuwun Polri nuwun mboten wonten wong ing kiri. Panjen ra oleh. Nek tempat sing rada singgup-singgup daerah pundi nek ngen mandang nggih, Pak. Cepak kuburan. Wah, mboten wonten singgup mriki niku, Pak. Mboten. Jan mboten wonten nek mriki niku. Padang-padang ngene iki. Nggih. Niki cerita nggih. Nggih. Cerita nek sing singup niku panjen nek mriki niku mboten nonton ning nek sing rada angker niku jane daerah mriki niki. Ceritane ning nggih. Nggih daerah mriki niki. Nggih daerah mriki niki. Ceritane ngoten niku ning riyin bisa jadi, Pak. Dalem bisa jadi. Kaya kula mlebur iki enten aura sing rada kathah nganu apa sinyal-sinyal istilahe iki akeh makhluk sing ra ketok ning ora do ganggu ngene nggih. Dene riyen niku ngrit darah mriki niki nek kalih mriki kalih ngajeng tuwana mbulung niku. Nek mboten nonton mriki nek sing siwer-siwer yo sing barang-barang sing aneh-aneh nggih. Nggih. Soale nang kene daerah Islami nggih dhuwur nggih. Pengajian-pengajian kerep ta sing nggil niki. Wis dawa wegah moro. Tur Padang, nek Padang lek dawa wegah moro. Masih nomor tali mas jeneng kan kan? Kula niku nggih. Asline mriki napa pundi? Mriki. Nun? Mriki. Awet cilik ya mriki. Ponakane kula. Nek riyen sekolah teng Temanggung napa teng pundi? Nganu kula teng mriki Geri Jawa niku Pendowo. Oh Pendowo. Njuk mboten neruske. Mboten. Ngopeni tanduran wae nggih, Pak. Iki sabene ngen bapak napa Pak niki, Pak? Nggih. Niki. Nggih. Kan sik gek mangsa tanam nggih sakniki. Lumayan niki, Pak. Cok jagung, pari. Yo napa malih niku kacang nggih nek iki.